ngene iki dadi wong desa. Bersir kulupan enak. Mitili dok pakane anake dadi wong-wong ana kae tutul-tutul sembarang teko dhewe itu lombok itu gamban itu gugur-gugur pawane teko dhewe ini iki laren kerek kelan ning sawah kayak aku tutul-tutul sampai lempoh tanganku sampai demblok ora ada mengeteri ler iler tandure wa sumiler tak ijo royo tandurane tanggaku petape dang pitil ana lomboke neng omah engko ketek tinggi masak karo anake oleh motor suka di sekolah ini ki malah mlaku ora sapa ya Pak DDI yo walah nenek iki pernah ngerti lagi jadi pengen sapa aku yo ora melok duwe apa terjadi memang? Rokok gimana? Duh, iki engko kaya ngecetne ngenteng enteke sak rinjing iki engko. Apa gimana? Asu sapa jenenge? Iki moto apa ora jane? Iki ceblokne kaya ngene kok jane ora loro ni. Untung ora diar. Jo. Matane ora kucak nyetir jane kuwi. Jancuk kowe to dirong timune dirong. Lah, kowe to, Be? Lah kowe lek mu mlaku ancen kurang nengah posisi karuan nengah pisan tak tabrak modar kowe. Yo kene. Entas ora? Nyetir mesti ngawon-awon to drong. Cuma karepmu dhewe ngene iki. Kowe muateni aku kowe. Ora ngerti lek kowe lho, Be aku. Lah kowe nyapa turut kene? Lah kowe mulai. Ora apa-apa. Ora apa-apa, drong. Seger. Antes dia kok tukane sate, saiki aku jebur ning kali. Ora ngono pe ngancen yo susu kok rada. Lah awakmu mlakumu kurang nengah. Wis drong. Rasa dipikir. Kondisiku kaya ora usah pikir. Beneran aku cetok awakmu. Urane, Be. Oh, wis ora apa-apa. Wis saiki piye ya? Itu kok jak kerja apa ora aku? Gitu. Pengen melu kerja aku tenan. Heeh. Ya gitu ora apa-apa. Kapan? Besok mben? Ya kok parani ngono. Paranono nek mahku. Ya wis sesuk ae tak parani. Tenan ya. Ya. Uncet cangkemmu engko. Lara sida ngapusi. Kowe ngene. Iya, terus mulai. Wis ora usah. Motor kabeh motormu. Siap mlaku sik kono. Siap sesuk paranono aku. Dhisik aku ya. Oh, Dang. Oh, ya wis. Untung sikilku ora digeni yo.
mari di jegore kali karo ondrong golek sayur mitile dimasak lek kok dadak cemplung kali ngene digondrong tak nyek-nyek ya. Untunge gondrongan janji arep golekne penggawean pemoran ora tak nyek-nyek. Sopo iki? Nanti le. Ngirim ning Pak Timbul. Wah ngirim kawan mbokmu ya. Nggih. Wis kene nanti tak teri. Nggih. Tak wekne kok arep timbul. Nggih. Nanti kene. Wis ndang mulya apa ngono. Mulai. Nggih. Neng iki. Mari jelungup-jelungup teri panganan. Es kerupuke yo akeh mending. Wah, ana rokoke barang. Jangan Rongko yo ben timbul. Anyel aku kan. Wah, lawe apa to? Meng arek sambeli barang iki. Wah, mana iwak? Rongko yo piane. Wong anyar karo timbul ya. Wah, timbul jancuk. Mangan yo. Siapa? Kamu ngondi? Alah kok macul gone anu kuwi lho. Buke tegar, tegar. Ya nek mulai penak men. Lah ungkat mang wayahe wis diweki panganan, urung diweki panganan aku arep mulih we. Lah lowe. Kapok. Ora biar ngono bisa kamu. Cangkemmu kuwi jen kentok kok piye nek ngomong sing diatur to. Ngomong ngono ki rumangsamu tepak ta? Ya ora tepak piye? Iki kadung anyel karo awakmu kok. Lho, kuwi arek piye kok iso anyel karo aku iki lho. Aku golek awakmu wis enek 2 minggu kae ora temu-temu. Terus? Ya iki mau temu ning kene iki piye karepmu? Wah, kowe ngejak rame to berarti. Yo, oh dancok iki. Yo, jajal aku kowe. Yo, karepmu piye? Karepmu piye? Saiki arep njajal kasekten ngono ya. Loh, nek kowe pancen wani lho. Delok niki. Iki lho masuk kuburan, apa meneh jenenge iki? Iki lho. Mlebu rumah sakit, apa meneh iki? Yuh, ora jajal iki kono lho. Gone rumah sakit bersalin. Masa ayo jajal yo. Aku arep mecah ning diasmu yo, jejak jenenge tape, Mbul. Ayo. Ayo. Oh. Ayo. Ayo. Piye karepmu piye? Lara sik ro pasik, Bu. Ngono. Kono. Kene ae, Bu. Kene, Bu. Ayo, jabut rokoke lho. Yo, sabar to, Bu. Aku sik kesel to, Bu. Sawang Duh, talon men. sabar to, Bu. Ya, wis tau, sabar. Tak sawang-sawang raimu benjo kabeh nek wis anak kesusu ae lho. Ini jorong matang wae ya matang. Aku ngerokok ya. Iki lho kasih kene. Ben, semene bisa. Kamu urung mental ya, Bang? Dong kok.
aku kok nang ora pisan ngono. Jane genahe piye to? Maksudnya sing wan sampean takok niki apa? Kuwi lho, Mbul. Surti lho kok jak nendi. Ya. Kayak jane apamu to kowe takok nakok niki? Ya gendek aku. Ya, kok pilih aku berarti enggak teng aku. Oh. Nek yo ora ngono, Mbul. Kayak nang tak keluar surti iki ya wis akeh. Kok wani-wanine awakmu gawani gendakane wong. Kok go nendi kae? Ya bapakku. Duro kono. Jan enak. Meneng pokok sembarange penak. Kongkonane ya manut ra umum. Nan. Ya ora penak piye, ya gendak aku sing paling penak kae kok. Aku timbangane surti kok gawa, kok pek lu nyawaku mbul kok awake. Iya, dadi le. Terus karepe piye iki terusan iki enggak? Lah kae ngono ya gendak aku sing paling nomor 1 kok tumpaki. Jadi penak Ayo lah tenan. pancen yo penak. Ya wong ganteng pawaan kembang pisan model kaya aku. Iya. Upama demen karo awakmu ya ora ngalih nyang aku. Rupamu kaya kentongan. Mene sik kok gone. Ya pangga, ya ndelok surti ta. Wani tenan e mbul karo aku nggo gendak aku iki. Ya wani. Bape wong dhewe dia meneh iki ndak umum kok. Sik mbul, aku sik urung trimo mbul, sik leren sik mbul. Yo karepmu piye yo? Kocok aku luwe kat mau aku. Aduh, aku luwe. Paham yo kowe sing jak rai aku yo genti no. Utangku luwe kok. Ngono, aliran. Iya no. Madang. Ya, lawamu luwe. Kira panganan. Piye Mbok mbok kongkon mangan aku niki? Oh, sisaku panganan wis timbane aku wis lak mudyar panganan dah. Ora Kok sisa? apa-apa. Enak toh? Wah, tangku janda umum. Hah? Iki ngene lho, Bul, jane. Iya, iya. Iku asline yo kirimamu. Terus Carane aku yo saking semprempet karo awakmu. Lah mu tegar ngirim tak jaluk, tak pangan. Wis saiki karo sisa pangan. oh tega men kowe. Ya, Bisa ya setega karo awakmu. lah mesti dikirim ya aku kok malah mbok gadok dhisik lho. Kapan? Bentuk. Cocok. Nak toh? Oh, jadi. Oh, kamu kaliren. Ayo kau. Ngene lho. Jane mek ngono. Telepon pe, enggak manggil telepon. Ngene, Bul. Ya ini aku tak gondrong. Ya wis petong dadi meneng. Ibaratane awake dhewe kerja ning sawah kaya ngene ae. Iki gondronge wae kerjanan. Ya apa mau mlaku no piye? Iya yo gelem aku. Dadi banyak bedane sawah koyo ngene. Ora lu wong melu gondrong nek memang bener-bener ngejak. Gondrong saiki malah sugih. Wah. Nek gelem pe aku pe. Ore aku. Aku sing metu. Wih, gelem pe. Wis, ngono ya. Oh, wis Wis sawah salah. kaya ngene. Oh, anas ngene. Ya yo. Aku tak mulai dhisik ya. Ah, iya. Ya yo. Apaan? Besok, ngerti aku ya, Mbak ya. Oh iya no, aku tuh pegawaian no. Ya ya, wis enak gitu ae. Oh, ya wis ngono ya, Pe. Oh. Aku aja lali lho ya. Ya, sik parani. Ya wis.